Kanjeng Nabi, bojone kula niku kok malah ning masjid ora mulih-mulih. Anak bojo ora diopeni. Lajeng Kanjeng Nabi nimbali sahabat niki. Diundang rene. Lajeng dipun timbali. Iki bojomu ora betah wadul mbek aku. Ngene. Keluargamu duwe hak kudu ditetepi hake. Nafkah ning keluarga ning bojo ning don anak. Ngrekake momong niku hak-hake keluarga kedah dipun tetepi. Pripatmu awakmu duwe hak istirahat ya kudu ditetepi hake. Artose ibadah nggih ibadah ning nggih leren ning nggih ya ngomong keluarga. Artasipun tiyang jaler niku nafkah wajib. Pramila nak kerja golek nafkah niku nggih ibadah. Saestu momong bojo momong lare niku nggih dipun contoni dening Kanjeng Nabi. Pramila niku nggih ibadah. Saestu ingkang estri nggih ngaten. Nanggungi sholat bengi terus ngwayah sing lanang ngen mbok malah sujud rukuk rukuk ki piye selak perkenteng ora barbar salate repot niki mangke. Pramila tiyang estri niku gadahi niat bekti kalih ingkang jaler merga niku dipun perintah dening agami, dipun perintah dening Gusti Allah niku nggih ibadah. Pramila sak polahe sak obahe ning omah niku dadi ibadah. Mbok lek masak, mbok lek resik-resik, mbok lek ngopo merga niku minangka bekti kalih yang jaler niku sedaya ibadah. Kados tiyang jaler golek nafkah sak obahe. Mbok napa niku teng sawah, mbok napa niku teng kerjanan nggon bangunan napa kerja ten pundi niku dipun niati kagem nafkah netepi kewajiban sak obahe niku ibadah. Nggih. Pramila dipun niati ten manah. Gesang kula panjenengan sedaya dipun ati-ati dipun tasarupaken gesang niki kagem ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niku lek kerja golek nafkah dipun niati tolabul halal, golek sing halal, sing haram ditinggal niku ibadah. Lah nek ora peduli halal haram diuntal kabeh wah niki nggih repot. Nggih. Mbok kadal mbok ungkal anggere ra kemprocal dianggap halal wah niki nggih repot lah. Nggih. Mumpung tasih dipun paringi gesang niki saestu. Awit dawuhipun Kanjeng Nabi laisal maut illa nadam. Ora ana mati kejaba getun. Getun napa? Nggih getune urip napa kae ora tak gawe ibadah. Napa kae malah tak gawe enak-enak. Napa kae malah tak gawe lungguh enak ngentekke wektu sudah dudut mopang ngopi jagung ngalor ngidul ora ana gunung. Nggih. Akhire getun meh balik ning donyane ya ora iso. Pramila nggih nyadong dhateng Gusti Allah. Ya Allah mugi-mugi paring taufik hidayah. Taufik menika kekiyatan saged lampah ibadah. Hidayah pituduh saged ibadah kanthi sae. Nggih ugi nyuwun mugi-mugi samangkih kukut jagat niki jagat kula panjenengan sedaya kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Amargi niku yang sing paling penting. Artosipun kula panjenengan sedaya samangkih sowan ning Gusti Allah tasih beto iman. Imane slamet ora kegol dalan. Kebujuk setan mbok keblerengen blerenge gebyare donya niki. Imane utuh ora wah ngantos sowan dhateng Gusti Allah. Niku sing dipun dawuhaken al yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallah biqalbin salim. Ora manfaat
dina sing wis ora mangan pangati melih anak bondo ora sing mangan pangati kejaba ati sowan dhateng Gusti Allah kanthi ati sing selamet, ati sing tasih beto iman, boten kebeda donya, kebiare donya niki nggih boten kegodha kalih godhone setan, manahe tansah kemanten dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Nggih tentu sekedhik saking sekedhik dantos-dantos lampah niki ora iso kok krungu ngaji langsung dadi ngoten mboten. Wis kadang-kadang nggih kok kepleset ya tangine tobat maksiat neh tobat meneh wis ngoten niku. Wis muga-muga pas akhir Gusti Allah netepaken pas tobat. Amin Allahumma amin. Amargi napa dipun dawuhaken iki kagem yen ora cilik ati wis sak gedhe-gedhe dosa kula panjenengan sedaya kok sak gunung-gunung kidul nak dijegur kening segara pengapurane Gusti Allah niku lebur ora ana bekase. Nggih pramila dina-dina boten enten disuwun malih kagem kula panjenengan sakniki sing paling penting kejaba nyuwun pangapunten dhateng Gusti Allah. Amargi termasuk kadang-kadang donga apa wae kok ora dijabah, donga apa wae kok ora keturutan, iku kadang taksih nggadahi lepat dosa sing dereng disuwunke pangapura. Pramila sak durunge nyuwun sing werna-werna nyuwun rumiyin pangapunten dhateng Gusti Allah. Kanthi ati DP nyuwun pangapunten dhateng Gusti Allah, Allah paring pangapunten, Allah paring kawelasan. Sak butuhe kula panjenengan sedaya dipun cekapi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Nggih. Wah aku wis kadung kaya ngene. Lah monggo kok yo diterima tobatku. Dosaku wis kaya ngene, mbok iso. Wah niki jenengane gadhahi raos napa niku tebih saking rahmate Gusti Allah niku malah lepat. Sak gedene kaya ngapa dosane, sak kathahe kaya ngapa dosane, tasih gadhahi arep-arep rahmate Gusti Allah, maghfirahe Gusti Allah. Pramila kepasuk kepleset lampah dosa, lampah maksiat, sedanten manah nyuwun pangapunten dhateng Gusti Allah. Dipun dandosi saking sekedhik lampah kanthi sae nderek lampahipun Kanjeng Nabi. Nah orang ngerti kaya ngopo wis pokoke nderek piwulange Mbah Yai. Sekedhik saking sekedhik dipun tata lampah niki kanthi akhlak ingkang karimah lajeng dipun olah alik manahe. Syukure, sabare, khusuke, tawakale dola alik piyambak. Kersane tambah sae tambah genah ngibadahi. Amin Allahumma amin. Para Bapak Ibu sederek sedaya ingkang minulya, nggih kula panjenengan sedaya tentu gadhahi ajeng-ajeng ten manah gesang menika sae, gesang menika pinaringan berkah, gesang menika pinaringan gemahripah, pinaringan mayar lancar sedayanipun, rezekinipun. Nggih. Lah kula panjenengan sedaya gadhahi ajeng-ajeng kados ngeten. Pun nuduh kemawon raos butuh dhateng Gusti Allah, nyuwun dhateng Gusti Allah. Boten namung nyuwun dipun buktekaken kanthi kula panjenengan sedaya niki netepi dhateng perintah kewajiban perintahipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ke salate, posone, zakate nika kewajiban saking kewajiban kula panjenengan sedaya, perintahipun Gusti Allah pun sing penting niku dipun lampahi. Urusan donyane mangke dipun tata dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Lah kula njaluk kula panjenengan sedaya njaluk werna-werna ning mbek Gusti Allah ora tau gatekke niku nggih pripun.
wong tua mawon nggih gregeten mbek anak sing kaya ngono. Le teko ke minyak entek karo ndok ya sik Mak ki lho dilukas jebul dolanan game niku. Wah iki lho mengko iki nak mandek mengko nak kalah repot iki. Piye ngoten niku nak wis rampung Mak duwite gawe apa tugas kuota. Waduh ngoten dikongkon ra mangkat jaluk duit tuku kuota. Lah mengko nak dikongkon meneh dolanan meneh. Lah kados ngeten iki kula nyen sedaya mbek Gusti Allah nggih ngoten jaluk werna-werna ning salate ra digatekke. Macane Quran drese ya ora tau, posone nggih nak. Nggih, pramila mpun napa kewajiban kula panjenengan sedaya saking segede dipun dadosi netepi perintah dawuhipun Gusti Allah. Urusan donyane mengke dipun tata dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Rawuh Bapak Ibu sedherek-sedherek yang nuya jane meh rampung kok terus ki. Nyun pangapunten. Nggih, ora ketang ora cetha atur kula niku bokot pucuke. Sing penting mungkin niki kula nggih kok ngaji mulang jenengan mboten niki. Kula niku nderek ngaji mbek Yai malam Rebu, malam Sabtu, malam Senin. Kula nak ngaji niku nggih mbek udah tutut ngopi ngoten niku. Pramila entuk nggih sithik-sithik ngeten niki. Lah sing sithik-sithik niki kula matur mbek jenengan. Niku minangka kagem pengemut kagem awak kula piyambak. Wis entuke sithik, ora diaturke monggo nak lali nggih kula dhewe sing repot. Wis entuke sithik lah kula matur mbek jenengan ngeten niki. Pramila kagem pengemut dhateng awak kula piyambak. Menawi enten pedah manfaatipun kagem sareng-sareng ngoten kula panjenengan sedaya dados dhateng lampah niki kanthi akhlak ingkang karimah derek lampahipun Kanjeng Nabi. Sesarengan nata olah rasane niki manahe syukure sabare khusuke tawakale ikhlase urusan niki bendina urusan atine wong ati niku ora kaya meja niki salah keplek anggur ati wah-wah anteng niki ning nek ati sore ditata esuk wis maleh esuk ditata sore wis maleh ngeten iki kadang mireng ngaji kok nggih tekan omah niku pun maleh ngoten nggih ati niku nggih ngoten niku muro ati diarani qalb niku litakon lubihi mergo mulak-malike nggih pramila diulak-alik terus bendinane syukure sabare ikhlase tawakale kersane anggenipun ngibadah tambah sae tambah genah ngibadahi. Amin Allahumma amin. Dadosaken berkah uripe bejo selamat wilujeng donya ngantos dumugi akhirate. Amin Allahumma amin. Nggih kula panjenengan sedaya kados kula barang ngeten iki wis ngaranten nggih pun kasep kadung bodho ora ngerti ndek wis penting derek dhateng para kiai artasipun derek niku derek piwulangi dicepengi sak ngertine apa dilakoni ora ketang sithik mboten napa-napa sing penting dilakoni mangke Gusti Allah sing ngrekake Gusti Allah sing pernahke gesang kula panjenengan sedaya sak lampah kula panjenengan sedaya dipun bimbing dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin.